Penyakit. Apa bos? Kok tadi buki di omai kok. Cuma Ji, wong jenenge sampean iku ya apa sih? Wong nang ngomposo lho dan gak saaken blas hari sampean iku. Ayo KKN. Lho, setelah kasih oh, aduh ya Allah, ya Akhirnya masalah. nah, bukan nang masjid malian Gua nang masjid ae. Duh, Gratis. sama iki jan gak saaken blas. Andi tapi Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, dan rek. Iya. Popos melayu wis. Terang aja nek kok nang black ae ya. Nang black ae wis. Aduh, buka apa iki? Wis yamine are. Mosok buka ndek masjid ae. Nanti yo. Apa nang kepiting ya? Tapi arekku gak gablek duwe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu Black. Aduh kepiting Oh mana? iya. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Black? Lungset dong rek. Aduh iki mana? Ini lho, lungset. Ya lungset, lah wong ya opo lah wong saiki pikiran ta. Ki kok buka ambek opo? Ya. Mosok ate nang masjid ae. Lah iya ya. Mosok ate bendera nang masjid ae. Nah, mangkane iku. Lah saiki opo lek gak ngene? Apa ngene ae ya? Golek opo nang di pokok nang masjid rek sungkan bolak-balik ngandano masjid ae. Bisa temennya sih gak apa-apa, tapi ya ini sungkan hanya Ya dilihat dino. iya, sak temene gak apa-apa, tapi kan lek bendino ndek kuno ae. Lah awakmu ya apa? Duwe ide apa duwe gambaran ya apa ngono? Cek gak ngene ae rek. Ide. Heeh. Saya tak mikir, ide ae. Buntu kan ide. Kon gak duwe apa-apa. Duwe gak duwe, ide gak duwe, iki padha cupete wis tumbule tutup wis sumpek kuadrat lek ngene. Allah tidak pernah salah memilih pundak siapa yang akan diamanahi ujian. Lantas mengapa engkau begitu meragukannya? Sedangkan Allah saja percaya engkau mampu memikulnya. Ingatlah bahwa hakikat ujian itu untuk menguatkan, bukan untuk melemahkan. Di mana ada kehidupan, di situ pasti ada jalan untuk menuju sukses. Iya Black. Aku ada ide Black. Iya, Boh. Ya kok ae utang jadi duit ae. Loh. Nang Yeri. Aku gak pati akrab aku mbek Yeri aku. Sungkan aku. Coba ae awakmu. Aku wis gampang kok aku tak nang liyane wis.
Ya wis lek ngono wis. Aku tak ngajari dhisik ae kok awakmu wis bekaris ya. Tak aku dhisik ngajari ya. Ya wis, aku tak ganti kostum saiki ya. Ya. Terus berangkat nang Yeri ya. Oke? Sip. Sip. Suwe-suwe. Oke. Wis. Siap lah. Oke. Ayo. Siap. Oke. Ayo. Ayo. Yo iya ayo. Siap wis. Lah iki lho. Iki apa iki? Sosis Solo ae. Kayak Mayo Solo. Yo iki enak iki. wis ayo gak kepek duit ae. Lah iya iki. Ayo. Wis adus sik. Nah wis. Kone wis nang Yeri wis santeni kene wis. Ya wis. Elo ya. Ya santeni. Assalamualaikum. Jeri. Waalaikumsalam. Nah, Oh, Yusman. Ana apa, Yus? perlu. Perlu apa? Perlu. Hah? Perlu. Ya saya pun tuh. Apa, Yus? Ana apa, Yus? Gua ana perlu. Nyari duit ana sampean. Nilai duit. Piro, Yus? Wis, sak perlune wis. Kayak apa? Kayak urip nyambung hidup. Lah iya piro, Yus? Ya wis. 200 saya ana sampean. 200, Yus. Waduh. Gimana kok tak kayak ojok? Piro ya iki ya? Sik. Barang Ana mek 130. gak apa-apa wis ana wis. Yo, Ya wis. iki aku 4.000. Ya wis. Ya. Suwun aku ya. Ya. Kasih dhisik ya. Ya. Kok paling 3 dina wis tak balik Mas ya. Ya. Iya, wis. Ya. Awan. Kasih le ya. Ya wis. Ya wis suwun ya Mas ya. Ah, Tak balik langsung ya ya. iya. Yes. Suwun. Assalamualaikum. Salam. Wis. Ya apa? Wis soleh aku. Awakmu soleh. Wis soleh aku. Lah aku terus ya apa iki? Oh niku, oh nangane iku ya sapa ya? Oh nang motor ono paling. Waduh, Coba sih. water. Kan kabeh sembarang dicoba. Ya wis tak nang water saiki ae wis ya. Selak. Sore Ya iki. tak surep e. Ada di taman ya. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iki? Penyakit. Apa bos? Ibu gini loh. Kok ndi mau? Aku nak perlu nih der. Perlu apa? Kurang buka bos. Ya sing kurang marep kok ate buka. Loh, mari ini kurang setengah jam. Ya apa sih kan ini? Terus maksudnya apa? Iya nih loh der. Kan awak balik buka bendino di masjid aja kan. Gak enak. Ini loh berarti perlu ya. Nyilip panem nih. Wong kene yo berbet pisan kok. Kan nyekel dhuwit Kadirioyo. Lah ya iku mek gawe 3 dino ae lho. Ojo mana tolong dino, masa setengah hari lho hanya nyekel dhuwit ngene iki. Mosok banget kan? Gaono. Lah apa sih aku ngoro iku awakmu? Waduh. Berat iki nang sopo iki balik selangan iki. Omene ngadep depan ambek iki. Brebet iwak teri pisan.
Enak kepiting ya. Semari oleh selangan. Wak bandeng reken nih bang awak-awakan iki wak teri. Duh, water yo ngene. Wis nek ngono tak usah liyane sik wis aku wis selak maghrib hari. Ya. Ya wis, mrene ya. Iya wis ya omane. Tinang ndi kon mari ngono. Lho lah iki janjian mek kepiting iki. Ya apa Black? Oleh ya? Wabot. Iku cara iwak yo iwak cupang lho. Kono enak oleh bandeng. Iwak cupang waduh wangel wis. Masa gak dikei tak karo water? Enggak. Ya wis ngene. Saya ikut aku tak nyoba utang nama wiji, ya. Golek oleh. Baru iki kok siji kok Jerry. Ganti rokok kita berdua. Oke. Ya. Guys, sini lono. Maji, Apa? buka Maji. Tapi njaluk apa awakmu iki? Ya utang, buka. Utang ta? Masalah. Kok melas? Buka Maji. Ya apa tapi yo. Wis, ya meneh tak salah langsung meneh ya. Iki duwe ya muter ya. Ya, Tak apa-apa, beres. sing utang. Ya, Wis mulia aku tak ngedoli wae. ya beres. Heeh, kok kene. Aja akeh-akeh. Ya, iku Aku cukup kayak kulaan kok. cukup buka lah aku. Maji meneh ya. Ya, temenan lho ya. Ya, suwun Maji ya. Ya. Two hours later. Ya wis tak coba mana ya nanya Maiji ya. Ya. Baru berhasil. Masuk gak berhasil mana rek. Kan. Ya. Oh ya rek. Penyakit iki teko. Teko lho apa mangkane? Kayak buka Maiji. Terus apa karepe? Ya kan bulan Ramadan nama Maiji. Besok aku duwe rasa saken titik ngono lho. Aku ki kayak buka angel. Lho, lah kon iki guru kon cukup tapi buki nek omahe kok. Lah, Tak kaya apa? Yo. Ya iku kok sing anu kotor kedua, kok kotor ketiga tak ambil lagi ngono lho. Lah nek kebalen kok aku ya nggawa duit ae, Bos. Iya Maiji to Maiji. Waduh iki sing akeh, Bos ya. Aduh kok niki nang sopo iki rek. Ha iki ki lho sik. Duit iki yo mencolok-mencolok kok kodok, Bos. Ya salah turu Maiji, wong jenenge sampean iku ya opo sih? Wong nang wong poso lho jan gak saken blas are yang Tekean. lho. Kakek. Aduh ya Allah, ya masalah. bukan nang masjid malian. Kok nang masjid ae. Gratis. Maiji jan gak rusakan blas Allah. Waduh, wis wangel tambah angel Maiji iki opo. Waduh, wis wangel Maiji wis. Iku Maji ya. Iya, gak oleh apa-apa tambah ngomel ae wong. Oleh wakil iki. Lho, Maji. oleh sakmene kae. Iya ditangi. Tapi gaji meneh aku. Lah kon oleh sakmono kae iku mang yo. Itu mau iki. Kok sentimen Maiji nang aku yo. Biyen sentimen. Lah iya. Gara-gara celana iku apa ya? Ale kok iku. Waduh. Untuk apa stok ae Black kok ya Black. Aduh, mbuh aku yo apa yo. Lah iya. Nang water gak oleh. Nang Maiji yo gak oleh. Lah iya perlu diapakno kon iki yo. Cek gampang rezeki yo. Kaya awakmu ero perlu diruki awakmu. Bisa jadi ngono. Iya. Kok wis sembahyang asar apa gorong saiki? Durung e. Lah mesti ae lah kon lali ambek sing kaya rezeki. Golek rezeki yo kangelan. Golek rezekiku. Iku kudu cedhek karo sing duwe rezeki. Ngono iya. ah. Wis sembahyang asar sik saiki ayo.
Iya. Saran ngono lho wis. Ya saya wis nang masjid ae wis. Ngasar. Muga-muga Mbak ngasar sih. Wah, mau tahli. Talan iki ne blek yo aku semerasaran wis. Ya, mari Nah, ini, yo. asar aku. Sholat asar. Wis bukan nek kene ae gak apa santai. Iya lah ya apa mana yus? Ini lah enak nek kene. Ya. Ya apa mana yus? Jadi aku bisa buka, ya, masalah masjid ini bisa buka. Alhamdulillah aku bisa. Ayo, mang usaha mari kon gak oleh aku ales akan jani ae kon nek kene, penting kan usaha mari. Tenang ae. Oke.